Oke, matur suwun sasaran pertama sampun. Oke, salajengipun monggo Bapak Marsum, Bapak Doingin, kali Bapak Wahyu ingkang pundi nggih. Oke. Untuk sukses seri pun, oke. Lek doso nganjuk daerah Kediri nganjuk niku ser niku Saweran, oke. Lek boten Semerep ser niku Saweran, oke. Lek neng nganjuk kono jenenge seri Saweran, oke. Hah? Oh, oke. Salah segi pun monggo Bapak Marsum, Bapak Doingin kalian Bapak Wahyu, yuk monggo. Matur suwun Bapak. Sinten niki? Oke, monggo Bapak. Oke. Nah, aku mau biar enak sing gelem. Niki Bapak-bapak nyuwun lagu nopo? Langgam nopo? Nopo? Ande-ande lumut. Oke. Lintunipun Pak. Lintunipun monggo. Nopo Karangkates kimawon. Oke, siap. Karangkates kimawon. Oke. Oke, siap Pak. Oke. Ya monggo Karangkates. Thank you.
Terima kasih.
matur suwun Pak E, saking panitia setunggal season kali lagu. Oke, matur suwun Mbak Devi. Nggih, sami-sami. Mbak setunggal. Oke, siap Pak E. Matur suwun Pak E, sampun share, matur suwun. Oke. Salah sengipun yuk monggo bersama, tentunya juga bersama Satrio Drogomulyo kerja bareng bersama GGS Audio Production dan juga Salon Satu Cahaya, tukang center lighting.